sak uncek kuwi ya. Wes kula ngopeni sing enten ngomah mawon. Sak modare kula openi nika. Ya sak ya wis trima ya. Lah kula trimake sing kabeh mang kudu kok syukuri apa enek. Nggih, kula syukuri. Ya. Alhamdulillah. Sing penting aja ndangak ya. Lah sik mboten ndangak pripun lah bojo kula dhuwur nek. Maksudku ki aja ngantek ndangak bareng ki sing samadya ae apa eneke disyukuri. Nah, mergo nek ndangak ngantek kendangaan malah lakone bubrak. Nah, maksude niku disyukuri dinikmati peparinging Gusti. Ya. Ora sah milik saka liyane. Ya. Kowe masya wujudmu, ragamu kaya ngono, kowe aja ngresula ya, Cak. Mboten ngresula kula. Soale luweh akeh kancane sing luwih rekoso meneh ya akeh ngoten. Pokoke dinikmati ngoten wae urip enten donya niku. Mung ibarate mampir ngombe men kok ya. Lah iya ta. Lah nggih, mung pirang dina to enten donya niku. Lah iya. Milik-milike wong ayu-ayu ngene ya malah cilaka. Lah kok cilaka? Lah umpamane tenanan ya ora urungnya Pak Yoga to ya. Yoga cepake kaya ngono. Lah nggih. Niki nderek Mayu Bagyo Mak Cangik. Anggenipun Bapa Rohadi kagungan hajat kalenggahan dalu dipun dongaaken mugi sabibaripun kagungan hajat rejekinipun sempulur tambah kathah halal lan barokah menika teman-teman sekalian mugi anggenipun bebrayan tansah ayem tentrem saestu dados pasangan yang saling melengkapi kerso nompok kekurangan siji lan sijine. Amin. Insyaallah yang gelem nompok kekurangane uripe bakal ayem tentrem. Yang ra gelem nompok kekurangane nggih kados jenengane ku ngangah-angah kalih waranggono niku. Dadi iso ngangah-angah wong kepedesen lu piye kok. Mangan lombok apa kok. Iso kok. Kene wis iso ora malang tumoleh kok, Cok. Lho, putrine jenengane ngulatne mawon. Bapakku sakene gleling ya. Ya. Niki wae sampun sowan Mbak Anggun. Nggih. Saking Kulon Agung. Nggih. Iki ditanjake to dalu niki waranggononipun. Ya nggih. Nah. Sepundi? Coba iki tak jupukne ya, sinten sing cocok karo kowe? Sinten? Wayu Uwenom Muwening Juwes. Wah, ekstra boten? Ekstra. Dadi ekstra jos. Heeh. Mali rosol mboten. Heeh. Sinten? Sinten? Ya, iki jekone Mbak Mami Slang. Nop. Jos. Kula dereng lahir. Kowe aja ngece karo Mbak Mami Slek. Lah pripun? Kowe sinden sok nugeli gulune pelawak lek. Lah niki presiden apa jagal? Kok nugeli gulune ini? Ya, karek deloken ae. Deloken ae wingko. Nek kowe macem-macem iki ning Ponorogo, iki Kota Warok. Nggih, leres. Iya to? Leres. Kowe ning kene macem-macem, Mami Slek najan to wadon, kuwi ya Warok. Oh. Wiga ini sok. Kowe pengen klepeken? Mboten nyanguti, mboten. Titen ana tak empeng. Mboten nyanguti, nyuwun sewu. Heeh. Mboten kula mboten mantun kalih jenengan nyanguti, nggih. Pun monggo nyanguti. Heeh, nyapa? Badhe menapa susuran napa nginang, monggo. Aku karek
dalange iki engko dalange ndawi nekek kowe apa met-met kowe aku ya manut. Iki ketane dalange karo kene ya kong kali kong. Gredhar ngincep patiku kabeh sak wiyagane barang biar ngincep patiku. Do sate mawon to. Kulo sampeyan tak mati dhewe rasa dipateni saiki. Are ngopo? Aku sirahmu ku lho. Wis tak resikane we. Endi? Engko mbok tegek aku. Ora tak resialan aku. Oh, wis enek glempu. Jenggo kacuk to, Nggih. An kacuk. Kacuk, kacuk. Kacu sapu tangan. Jenenge wong tuwek iki nek omong iso sok ya rada keblasuk. Nggih, nggih, nggih. Aku ya ora orang ngerti nek kowe mung wis gawa kacu. Nggih, yang nguti. Yang nguti. Budalmu kok Solo jam piro, Ger? Mau jam 6 yang nguti. Jam 6. Jam 6 ki ateges ndi, Lu ya Le ya. Nggih. Nek jam 6 nek jam 12 ndengak ya Le. Mboten. Mboten mesti 6 dingkluk rolas. Ayo. Oh, nggih, nggih. Nggih. Ndome kuwi nek jam 6 ke dingkluk ning iso. Nggih. Nek jam 12 ndengak. Nggih. Lah ayo kok goblok. Ayo kok goblok. Hus. Are ngene aku kowe cek goblok. Aku ewe. Sugeng dalu Mbak Limbo. Sugeng dalu Mbak Mami. Kula seneng lho lek ketemu niki anak kula lanang. Kaya boneka ya. Oh, tenan. Jan kaya tak. Kaya boneka India ya. Kaya tak kemak-kemau. Iya. Bocah iki tenan. Tapi. Lho, kok iso napa kono lho? Lah wong gedhok yo kene. Ora napuk bali dur gedhok. Ya satekane lho. Napa kene iki aja napa kene rada ngisor ngono nyapa. Moh kadasen malah cilaka. Jenengane. Mboten wonten kualat mengke. Niki kali Mbak Lala nggih. Sik gentenan Mbak Mami. Oh gentenan. Manut Pak Dalang. Oh manut Pak Dalang. Ngersakne napa Pak Dalang? Nekek uncek. Oke. Kowe napa kok kowe ngono iki, Cek? Mboten napa-napa. Lah kok sajane kaya arep mulat kejam. Mulat kejam. Jam 6 apa jam 12? Lah nek ngono kuwi ya jam 12. Nah, nggih. Kok pas ya, Cek? Pas napa? Ora, masmu kowe nek ngono urut ya. Pripun maksude? Urut, urut pripun? Urut ki sirah rono. Lah, urut apane wong buk lho. Kok urut-urut piye to maksude iki? Kok kaya ngene kok. Karep iki ngene iki pas ngono lho. Iki dadi iki pas, pas rai. Rai, rai. Heeh. Nyapa muni rai, mbok bathuk ngono nyapa. Lah ya iki rai kan niki ya rai. Iki rai lho, ngono lho. Rai kene lho. Ya niki rai tenan ngono lho. Ya iki mau rai lho. Ngono, nek iki rai. Nggih ya nguti. Nek iki pas. Pas yang nguti. Yang nguti nek nafsu karo putu to. Tak omongi to. Aku ngene ngono kok menudelku kok iso enek sing krenyel-krenyel ngono to. Lah napa lho? Lah kirangan mboten semerap. Mboten semerap, mboten semerap. Kuwi HP-mu sing merek Cross kae nek ora. Lah kula mboten beto HP kok. Mami. Ada apa? Yang nguti. Ada apa sayangku? Yang nguti apa mami ya aku nyeluk. Kok iso yang nguti mami. Aku nyeluk kok. Kira-kira nyelukmu mbok de apa. Kene tak pangku. Kok pangku ki ajeng napa? Jare Martiko. Kene ngopo, Ger? Anu mami niku asline pundi? Asline pundi? Asline Pacitan. Oh, Pacitan. Statusipun janda. Janda beranak telu, entah telu ngaku loro. Tiga. Telu. Nggih. Lah bapaknya nopo? Mati toh? Tak pateni mergo tuwek. Oh, ngaten. Ketoke sing kaku wis ora kuat tenan. Ketoke sing wedok cerewete ra ukur. Dadi sing kaku wis pasrah ngalah. Alang kuwi rabi telung sasi bar wis lanang. Bawa le. Bawa nopo? Ya kira-kira apa? Sak gudakmu apa? Kula mboten gudak nopo-nopo. Aku pengen, Cek. Lah ijolan apa pripun? Nyat rejekine iki dhewe-dhewe apa sirik? Apa uncek sing dalang kono tak pangku. Nah jenengan mriku napa pripun? Jenengan mriki wegah. Mbone dhewe kok. Pirasne pengen. Pun jenengan mriki kula tak sing dalang, monggo.
Mereka jenengan. Megah. Penak-penak. Megah. Kowe engko mulih ora oleh lawang lho, cepet. Kowe cuma-cuma. Lawang mburi ora oleh, lawang arep ya ora oleh. Santai aku ora entuk lawang. Lah kok santai? Aku metu cendhela wae iso. Bolongan cilik iso brobos lho. Arep metu cendhela wong cendhela omah dhuwur meneh apa? Brobos kan ya iso to bolongan cilik. Ngendi brobos? Mburi kae nek gedheke kae. Nyepelek. Kene. Slendro padhe. Apa kowe? Wis remuni apa seremu? Eh aja moji roji. Iya. Kuwi nggone kakakku kuwi. Ayo coba. Gendinge apa tak uncek. Iso ket-keti bocah. Kentene kabeh. Ayo. Suaramu api lho, Cak. Heeh. Nadyan muju. Yo, emong peksi. Aku yang ngimbangi pasangane rek sakmene. Iyalah, Pak Rohadi iki, Cak. Wis nekake wong remuk-remuk. Siji setukel, siji tuwek, lempoh sisan. Tuwek lempoh sisan. Setrup. Setrup ka setrup. Agawe taline. Pronto. Ora mesakne to Mi, kowe iki. Bocah bocah kok. Mbok sing alus tah cilik kok. Durung ki ngene lho. Oh alah. Alos sokormu lho. Lah gandrung kan karo santet to. Jegang barang ngono. Alos manis merah. Ya Allah. Mbok yo dislerekne. Oh ya. Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. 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 Jarno piye? Kok tak lanehne? Gara-gara anu kedadapan nang kamar mandi. Ora ne. Ora. Mi. Mbak Mami. Berarti awakmu roh no? Lah tak tamatke kok e. Piye? Lah piye wong ngglowo? Apik. Delok tak sik tak lerekne menawa. Wong edan. Edan. Asap. Alus. Salah ngene, Cek. Iki kathokmu ki lerekane rusak, ganti ya. Ganti aku gak rangkepan ka. Nang ganti kathok. Ganti mepes. Mama. Eh, ganti kathok SD. Ma. Pitik ana ra kliko. Us. Mi. Mami, ganti kathok ora kena dilerekne. Kene. Are kodane tas piye? Neng, saya ganti. Nggih. Manut mboke. Nggih, Mbok. Oke, Mbok. Menang. Sapa kok iku? Salin katok le, salin katok mriki prah, matamu. Kene. Matamu dhewe kuwi lho. Koso mata-matake yo. Salin katok kene. Aku ora rangkepan. Ora apa-apa. Di syuting ngetono HP kamera. Sak ngalam donya nonton kabeh. Eh terus ndelok uncek lho iki. Iya, mas arep diumbar. Eh, sik menang. Nah, kene. Ngene lho, ditapi ya ta. Menang manut. Aku udah musuh yang ngene to ya, ya. Ini serangga toto, gak. Aku isi nucek. Bungkulnya sama aku lek manukmu metu. Men, orang mabur. Ini lek no. Orang deswiwi ya. Ini lek no. Apa? Orang mabur. Indah kilo. Ini sih.
Iyalah. Kados aneh-aneh kok gegeden. Ngujung. Alos mandes. Maraya. Sumuk ya dicopot toh. Oh ya dicopot. Dan aku kabeh ora nganggo rangkepan. Ati. Wes wengko. Wah, iki aku duwe mik ning ngene ya bingung arep nganggo mikku lho. Lah mikku nyot anggonen. Wes opo iki? Bisa kaya aku lho. Sik menang. Oh, sik sekolah. Kelas pira, Mbak Mami? Sik aku nyilih nggih lapumbel. Kelas pira Mbak Mami? Niki nembe bat bibar peli grup. Plek grup. Plek. Iya tak. Plek. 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 Grup. Grup. Plek grup. Peli grup. Lembah ini ya pelo. Plek grup. Plek. Grup. Grup. Plek grup. Peli grup. Ombahmu wis kaku lho. Tapi ini SD anak iki. Wosuen kon kula lana. Suarane apik. Golek isi podang jenar. Isang wedak barang. Tan burung sriune. Apa enak manuk kok golek sriuning? Apa to kemang? Memang apa cocok? Oh, ibu bunga. Ya. Ibu. Bunga. Heng a. Apa? Kowe ngerti kapak neneh cek. Sing lipen setempit lipstik ayo setempit lipen setempit ya wingi cangkeme wong tuwa iki ra lipen setempit mosok lanang lipenan wong saiki ya jaman saiki mosok apa arti dadekke kaya padhe panut ya apik lho le ibu bunga ing a malah bagus cek. Kowe cakep malah bagus dandani. Bisa dadi tombo. Iki lagune podang kuning. Nggih, berhubung neng Ponorogo iki saiki usume gajah-gajahan. Lajeng versi gajah-gajahan. Iki sing pripun niku gajah-gajahan? Ya sak sire bengkol kono le muni. Cek ngempeng. Kuwi dandane kok malah bagus to, Cek. Nek bocah-bocah kayak biasanya dandane iki ora sepiro kowe mundak saya bagus. Nggih, sing dandane uti sleng kok. Ngempeng sik. Bocah. Yo, cek. Wes bejak mule. Ala sikile kerencal-kerencal. Sikil mojo eker ae. Amin. Ngo nyondoli kancane lho. Amin. Ikilku ala. Ikilku ala, amin. Ikile larang. Ikile ala. Ikile larang dingger. Ikile. Ikile amin ala ala. Ala. Ula orangku ala. Titik
sikile ala. Cetoten deh. Iki lho. Kok wong njedheti kok. Hai jejek kok. Ora aku ki kram lho. Kram ora. Bocah ora genah. Ora betah serang empeng. Entek-entekane apa iki? Esok awan. Gajah-gajahan ya, Mas. Par. Oh, ajeng maringi sangu. Ya oh. Nggih. Matur nuwun, Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih, matur nuwun. Berkah barokah. Oke. Okay. Ya penyanyine kan medal nggih. Eh, ngerti ra? Apa? Ngersake ladrang. Ladrang apa? LDR. Ini kan ladrang. Eri ladrang KTW Ketawang. Nggih. Monggo langsung Mbak Mami langgamipun. Esok awan neng omah wis ora krasan. Kacang-kacang ini. Mobang-mobang meter anggonku miteri. Ora kerasa esok awan ganti wangi. Eman-eman yang ngati liya kang yaya. Hoca! Hoca! Gantek cek. Monggo disul Mbak Lala. Yo. Asoi. Mata
matur gue manuun, ya Mbak Mami. Kalian Mbak Lala. Mbak Lala, matur gue manuun. Ini pun tak aturaken. Matur sembah nuwun. Sampun.